Jejere kan sampe pindho nadyan padha papane nanging beda caritane sayekti nyandra kateging kayangan Junggiri Saleka ya ngono ikan jujul minangka dadi ratu-ratu tetunggiling para dewa ratu-ratu tetunggiling para ratu tanah liya Sang Hyang Pranesti Bathara Guru ya Sang Pranesti Guru ya Sang Hyang Siwa Bojo ya Sang Bangun wis dari kalenggan mangke kamu sawetawis nganti ingkang raka sunduk panudal renggih Sang Hyang Kanika putra minangka Dadya warangkane ya Sang Bathara Narada Catur Netra Tano Sandi ing Dadya Sarasika Bapak Dadya kepaing tangga pitakon jroning penggalih arsa galing Sang Nata Bathara Guru Purna Gentya Mas ing asepi abang kelengkap wonten ing hibiring sapi andene manten swedine datang juga kuninga marang ing rapa ing sunduk manut bal-bal sing bukuh amsah sepiri swasana
kalumut amrah nganggen harita denceng-dencengan juara pisang ayu palungguan nulur kakang Kanika putra dadosaken kejoting benggalih jenengan dika kakang Kanika putra tumuli kados pilihan buka jeneng ulun nyenyomang sasmet di kakang Kanika putra oh perkencang walu gaya mau to ya kok hari code sapa sing gawe kok polong gawe kok Adi Pramesti Bathara Guru nggih. Kula ngaturaken pambagya karma praka kakang. Kula tampi tangan kalih pangsa ing pangandikan namung astutipun ing raka ing suduk anakku talubar katur wonten asa jenengan dika Adi Pramesti Bathara Guru. Iki kakang kula tampi dadosaken dilawaning tias. Kakang Kanika putra. Prapi Adi Pramesti Bathara Guru. Hari kalian bang mangke kula nampi sowanipun Batari Sri ingkang kanyata ing semu kados mukti bakti nanging kewala agrih genipun badhe matur dhateng kula kakang purba lan masesa kaya nganjung gring salaka menika saketaipun wonten ngaso paduka Adi Pramesti Bathara Guru kakang piranipun Adi monggo anggenipun badhe angin bali ana ninggih ing putrapun Batari Sri menika. Batari Sri padha raharja jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa uga. Kawula nuwun inggih pukulun nampi pangestu paduka pukulun Bathara Guru sowan kulonir widodos saking sampe kala menapa kemawon pukulun boten langkung kula ngaturaken sungkeming pangabekti unjuk wonten sahandhaping kepada mawan tuan pukulun ulun tampa pangestu ulun tampanana kapundi wonten ing mestaka mugi handayanana kesan kula yo semanten ugi pukulun Kanika putra kula ngaturaken sembah pukulun kencang karo gaya auto ya ulun tampa Batari Sri ngaturake bekti kalawan dulu ora liwat pangestu ulun tampanana Batari Sri kapundi wonten ing mestaka mugi handayanana kesan kula pukulun nadyan jeneng kita durung kandha kalawan panjenengan ulun Batari Sri perikalan sampo kita bakal mutlak anane Sri Pitu ingkang perikalan dan kuasa ketolo mandak ana ing Mercapada agene jeneng sira mung bakal nutupi apa kang dadi gegayuhan utamane Sri Pitu apa mangko bakal boten lepat saking pangandikan patuko pupul Bathara Guru kinten mangke pupul rasipun ingkang Batari Sri kinten mangke kados dene dereng pikantuk dalaning kasuwargan yen to kula boten sajuga kaliyan para kawula ing Mercapada titah patuko pupul Bathara Guru kanyata upamiya namung kemawon kula mapan wonten kapan ingkang sekeca sayekti ingkang Batari Sri boten saged anengkaraken pengangen-angening gesang sejati pukulun milanipun pukulun pralinalana kinten mangke kula panemong titah ingkang kebak wonten ing kautaman tebih saking kamurkan pukulun rumipun Sang Kanci langit kelap Lergen sanging sang mawedan Batari Sri wonten paling adhawuh pukulun kanyata luhur kang dadi bebuten kita
paranggene jeneng kita bakal ndarmakake uripmu pinangka dadi batuhe wong sak Percapada saged dipun mestani mekaten pukulun nanging sejatosipun menika bebuden luhur ingkang tutlah kula tindakaken pinangka dados sarana dalaning kasuwarganipun ingkang Bathari Sri Dasar kula pukulun iya nanging kitenono Bathari Sri kados pundi pukulun tangih bobot saben-saben titah ingkang tinandur ana ing Percapada nalaripun kados pundi pukulun ana wong murka ana wong utama lan ana wong murka lan ana wong utama tritunggal sejati milya dalan kang dadi swarga kita sakutuhe saking pangestu paduka pukulun Bathara Guru ing mangke sageta kula nemtokaken pamilih ingkang minangka sarana dados waliyanipun jagat sakmetahipun ya yen pancen kaya mangkono Bathari Raden Meduna ana ing Percapada tututana darmane Sri Pitu Sri Sacantel Sri Jagung lan Sri ingkang wis dumadi ana ing Percapada ngapura marang kitah kulun ing Percapada ngestokaken jawa kepareng nyuwun pamit pukulun bonggo tribonggo nemu kembang cempaka sak payung agung gedene kulun Bathara Narada semanten mugi kula nyuwun pamit badhe andharmakaken ya Bathari Sri sing atian Sikrohara Bathara Guru paring dawuh kakang manika putra kados dene kayangan menika kincaran setunggaling widodari ingkang pinaka bagya tetungguling para widodari mapan wonten ing kayangan Jong Diri Saroka menika pinanggih kampir kakang Narada nanging sayekinipun nadyanto widodari sampun sakeci lan sawiji bebasanipun nanging kewala ing mangke wonten titah ingkang bongkok saiki ing niku wonten Prabawa pinangka pandhalmaning widodari ingkang gurungan kasapurnan inggih ajeng salah dua strategi sampun kantos dipun tekakaken namun kewala kakang awak-awak saking katebian kakang